Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a ilallah. Bismillahirrahmanirrahim. Makana min nikmatin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Shadaqallahul 'adzim. Amma ba'd. Masyhur hadirin, para alim, para ulama, para kiai, para asatidz, asatidzah, sesepuh, bini sepuh, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus panjenenganipun Al Mukarom Bapak Ustadz Sanuri, Kepala Desa Sawet Ratap, beserta staf ingkang kula hormati, dumateng Ketua RW 10, Ketua RT di wilayah RW 10 yang kami hormati, kepada grup penerbang, apa niki jenenge niki? Penerbang PKK RW 10 yang kami hormati, jamaah Yasinta yang kami hormati, sedoyo ingkang hadir ing dalu menika, mugi-mugi tansah dipun mulyake kali Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin, kula njenengan dipun paringi sempat kali Gusti Allah, dipun paringi kuat, dipun paringi sehat kali Allah, meripat getase awas alhamdulillah, melampah getase akas, dahar getase ngerasa no enak, tilem mangke getase ngerasa no kepenak alhamdulillah. Dikei nikmat Gusti Allah kok gelem syukur, insya Allah pasti ditambahi karo Gusti Allah. Wong sugih kok gelem syukur, tambah sugih. Wong pinter kok gelem syukur, tambah pinter. Wong ayu kok gelem syukur, tambah ayu. Pokoknya gelem syukur niki mesti ditambahi karo Gusti Allah. La ing syakartum la azidannakum. Tapi kalau diberikan nikmat kok ngersula mawon, wala ing kafartum inna azabi lasyadid. Tiap hari kok sambat mawon wonten kata
Biasanya sing sambat wedok napa lanang? Wedok. Sambat napa wedok iki? Kudunge kita iki durung lunas Pak Lurah. Leres. Durung lunas nggih. Mangkane ngundang Pak Lurah niki tujuane supaya nglunasi. Setuju aku. Setuju. Pokoke nek dilunasi kudunge alhamdulillah. Nek gak dilunasi alhamdulillah. Enten Pak Robek. Ngoten nggih? Pokoke urip niki nak tambah suwe tambah sambat, tambah suwe niku tambah soro Bapak Ibu. Tambah soro, tambah nelongso, akhire mati mlebu. Naudzu billah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, semangat Pak Lurah. Iki gak ono latihane niku lagu niki wau. Tapi kok cocok tandane arep dilunasi Pak Pak Lurah. Allahumma amin. Jamaah ingkang kula hormati, malam hari ini malam 21 Syawal 1443 Hijriah. Syawal niku artosipun peningkatan. Semoga puasa Ramadan yang sebulan penuh kita lakukan, tarawih yang sebulan penuh kita lakukan, semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kalau puasanya diterima, tarawihnya diterima, insya Allah masuk Syawal kita terbebas dari dosa. Alhamdulillah. Karena Rasulullah pernah bersabda, man shoma Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Man shoma Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Sapa wong gelem poso Ramadan, sapa wong gelem salat malam di bulan Ramadan, dasarnya iman dan ikhlas semata-mata karena Allah, maka Allah mengampuni dosa-dosa yang telah lewat. Alhamdulillah. Niku nak ditom, nak ditompo. Karena Rasulullah juga pernah menyampaikan, kam min sha'imin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal ad. Betapa banyak orang yang puasa tapi tidak mendapatkan apapun daripada puasanya kecuali lapar dan dahaga saja. Wa masya Allah Muhammad. Tapi puasa niku ibadah yang amat siri Bapak Ibu. Siri niku rahasia. Makanya ana kawin siri berarti kawin dirahasiakan. Enten sing siap di siri. Padre enten Pak Lurah sing pokoke kudu terang-terangan. Jadi sangat rahasia, makanya tengerane wong poso niku angel, dan poso niku mboten saged dipamerno. Siji karo ibadah yang lain. Salat niku saged dipamerkan. Dadi nek pas salat ana wong akeh, rukuke suwi, sujude suwi, surat sing diwaca dawa-dawa. Tapi nek wis salat dhewean, patang rakaat ekspres
satu menit. Enten ngoten niku? Wonten tiyang ndugi? Kudunge napa? Bajine. Bajine. Dadi poso niku gak iso dipamerno kaya salat. Haji umroh niku nggih saged dipamerno. Arep budal haji syukuran gedhen-gedhenan. Mulih kaji syukuran gedhen-gedhenan. Bareng ana undangan ngarepe gak ditambahi haji, ora gelem buwuh. Enten ngoten niku? Enten. Wong tate crita kula, kaji niku biayane kathah Ustaz. Kok gak ditambahi hajah ngarepe? Boten budal kula. Sak karep mi karepmu budal ya budal. Dadi haji niku nggih saged dipamerno. Tapi nak jenenge poso niku mboten saged dipamerno ya napa poso niku dipamerno. Apa mlakune sing miring-miring niku wong poso? Durung karuan miring-miring sentak ibu jone niku mau. Dadi angel tengerane. Apa sing kuru niku wong sing ahli poso? Nggih durung karuan. Mungkin kena diabetes nggih sakit nggih. Akhire tuh kuru. Apa sing lemu iku gak tahu poso? Ya durung karuan. Wong Pak Lurah ku lemu ya ahli poso. Lah wong giru iki lho niku ya lemu tapi ya ahli poso. Enten sing ahli poso sing lemu niku. Kata yo anu, sebab wong lemu niku turunan, masih omongan titik tetep lemu. Ya ono karena poso tapi bukone kakean, saure kakean, ilang Ramadane tambah. Enten ngoten niku. Eten tiangnya mau tenduk gini gini. Ini pojokan lo. Nama segala Muhammad. Makanya poso niku gak ono iso dengeri. Karena gak ono sing iso dengeri, makanya dalam diskusi itu Allah menyampaikan as-saumuli wa ana ajzibi. Puasa itu untukku dan akulah yang akan membalasnya langsung. Di ukurane pahalanya puasa itu tergantung bagaimana berpuasanya dan tergantung Allah Subhanahu wa taala. Wa masyaallah Muhammad. Tapi walaupun tergantung Allah, ibadah niku nak ditompo karo Gusti Allah niku tengerane wonten tiga. Pamitan Bu. Tiga. Nomor sepindah, ibadah niku nak ditompo karo Gusti Allah, ati tambah tenang, hati tambah nyaman, hatinya tambah tentram. Makanya keluar dari Ramadan kok atine tambah tenang, atine tambah nyaman, atine tambah tentram, itu pertanda puasa kita diterima oleh Allah. Sing ngerti ati niku mboten tiyang sanes, nggih awake dhewe karo Gusti Allah. Makane nak mari poso uripe kok terus ayem, masih duwe pas-pasan, berarti iku tandane posone ditompo Gusti Allah. Koyok siire siir tanpa waton. Selawatan Bu nggih. Wa masyaallah Muhammad. Uripe ayam rumangsa aman gununge rasa tondo pas-pasan kabeh dinakdir saking pangeran, kabeh dinakdir saking pangeran. Ya Rasulullah salamun alaihi, ya Rabbi asyami wa taraji adwatayyaji rotal alamin.
lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor toto dohire ananging mulyo makot derajate ananging mulyo Muhammad. Jadi tondone posone ditompo, ibadah ditompo, atine tambah tenang, tambah ayem, senajan uri bebas pasan, nyambut gawe masyosoro terasa nyaman. Sebab tiang urip ten alam dunia niku nak ngenteni gak ono masalah, niku mboten enten. Pokoknya urip ning donya niki full dengan masalah. Dadi RT ya ana masalah. Dadi RW ya ana masalah. Dadi lurah ya tambah akeh masalah. Masa dadi ustad ki ya akeh masalah. Akeh sing nanggep. Pokoknya dadi napa mawon niku tetep wong niku selama uripe ten donya tetep ana masalah. Masuk ketua Yasin tak amanah ya ana masalah. Tapi masalah gak dirungokno akhire makmur alhamdulillah. Tersinggung Pak Robin. Jadi kalau urip niki pengen gak ono masalah niku rumuse mboten enten. Sebab selama masih hidup niku mesti Gusti Allah niku ngekei masalah tatentiang. Tujuane dikei masalah niku nopo? Minimal ada 3 hikmah ketika kita tertimpa masalah. Nomor sepindah number 1 niku hikmahe supaya wong sing kena masalah niku tambah cedak nanggone Gusti Allah. Nah wis anake nakal biasane tahajute tambah
sregep. Nak wis usahane kondo menteri-menteri, biasane duhane tambah sregep. Nak wis sing gak seneng ki akeh maca Qur'ane biasane tambah sregep. Kenek masalah itu hikmah yang pertama, kita hidup semakin dekat dengan Allah. Wa masyaallah Muhammad. Hikmah yang kedua kena apa Gusti Allah ku ngkei masalah wong sing urip, supaya kita tahu betapa besarnya nikmatnya Allah. Tiang niku gak ngerti nak mata yang sehat itu nikmat besar kecuali sudah sakit mata. Nak sik durung mripate lara, koyok-koyoke mripat sehat niku biasa-biasa saja. Tapi nak wis kena mripate lara, mripat iso nontok tanpa kacamata niku nikmat yang luar biasa. Tiang niku iso ngrasakno nikmate di waktu longgar, niku nak wis tau ngrasakno sibuk luar biasa. Pak lurah niku jarang di waktu longgar. Makanya purun duki niki wau alhamdulillah. Apa mana yang lunasi kudung alhamdulillah. Kudung mana? Cara ini gak budal aku. Jadi ketika kena masalah niku supaya Gusti Allah iku nduduno nggone wong betapa banyak nikmat yang harus kamu syukuri. Tiang niku iso merasakan nikmatnya dihormati orang ketika sudah pernah merasakan dilecehkan orang lain. Orang itu bisa menikmati teman yang setia ketika sudah pernah merasakan dikhianati teman sendiri. Wonten niku? Wonten. Dipercaya tapi ternyata ngenteni duwite tok, Pak. Enten wonten niku. Enten tiyange mboten dugi niku. Wani. Wa masyaallah Muhammad. Dua. Yang ketiga, nikmat di balik musibah itu, setelah yang pertama supaya napa wau dekat dengan Allah, mengetahui besarnya nikmatnya Allah, yang ketiga hikmahnya kita semakin cerdas dan semakin pandai. Wa masyaallah Muhammad. Kenapa kok para alim, para ulama, para kiai itu tambah tua, tambah pinter, tambah pinter, tambah pinter? Sebab sering dicurhati umat. Carane sholat sing bener niku ya napa, Pak? Tekone nanggone kiai. Carane zakat sing bener niku ya napa, Pak? Tekone nanggone kiai. Termasuk anak kula kok nakal niku carane ya napa? Tekane nanggone kiai. Makane tambah suwe, tambah pinter, tambah pinter. Kene apa? Sebab sering dicurhati masalah tiyang kathah. Makane jenengan nak kepengin pinter, nak kei masalah alhamdulillah. Sanggup mboten niku? Insyaallah. Wa masyaallah Muhammad. Jamaah ingkang hormati, tengerane poso ditompo karo Gusti Allah, tengerane ibadah Ramadan kula ditompo karo Gusti Allah, kalau ada peningkatan setelah Ramadan, ziyadatu taat, bertambahnya taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nak Ramadan sregep salate, masuk di bulan Sawal tambah sregep salate, berarti posone ditompo karo Gusti Allah. Nak Ramadan sregep jamaahe, keluar dari Ramadan tambah sregep jamaahe, berarti iku tandane posone ditompo karo Gusti Allah. Tapi nak ana wong ketika Ramadan gelem sembahyang, setelah Ramadan sembahyane ilang, iku tandane durung ketompo posone karo Gusti Allah. Makane jangan sampai ketika Ramadan hilang,
masuk di bulan Syawal, sholat jamaah yo ilang. Kalau kita hidup ini tanpa melaksanakan sholat, walaupun hidup 1000 tahun, tidak ada gunanya. Monggo selawatan mari Bu. Wa masya Allah Muhammad. Sepohon kayu daunnya rimbun, lebat bunganya serta buahnya, walaupun hidup 1000 tahun, bila tak sembahyang apa gunanya, walaupun hidup 1000 tahun, bila tak sembahyang apa gunanya. Sembahyang apa gunanya, walaupun hidup 1000 tahun, bila tak sembahyang apa gunanya. Sembahyang untuk sembahyang, sunnah pun ada bukan sembarang, walaupun hidup 1000 tahun, bila tak sembahyang apa gunanya, walaupun hidup 1000 tahun, bila tak sembahyang apa gunanya. Muhammad. Jadi sekali lagi tengerane ibadah kula jenengan ditompo karo Gusti Allah, keluar dari Ramadan masuk di bulan Syawal ini, ibadahnya tidak menurun tapi tambah meningkat. Tapi roto-roto nak mari Ramadan masuk Syawal, al-ukuwah tambah sepi apa tambah rame? Rame nggih. Mantu niki insyaallah tambah rame. Allahumma amin. Pak Edi budal terus. Pak RW budal terus. Pak Eko budal terus. Budal ning ndi? Ning musala al-ukuwah. Alhamdulillah. Wa masyaallah Muhammad. Sing nomor 3, tengerane ibadah Ramadan kula jenengan ditompo karo Gusti Allah itu semakin tingginya empati sosial kepada sesama. Jadi nak posone ditompo niku nak ngerti wong melarat kepengen bantu, ngerti fakir miskin kepengen bantu, ana wong susah kepengen bantu. Pokoknya rasa ingin bantu itu jauh lebih besar dibanding dengan sebelumnya. Karena poso niki kula jenengan nak dilatih tidak makan, tidak minum,
ketika di siang hari. Sudah bisa merasakan haus bukan kepalang, sudah pernah merasakan lapar bukan kepalang, padahal duwe akeh ora iso nulungi, jabatan dhuwur ora iso nulungi, pengaruh besar enggak iso nulungi, nak poso kabeh padha lemesi. Masih yo ustadz yo lemes, masih yo santri yo lemes, masih yo ketua RW yo lemes, Pak Lurah sing gedene ngono ki yo lemes. Iku ketika poso, makanya ketika keluar dari Ramadan masuk di bulan Sawal, iku ketika nontok wong ekonomi ini lemah, kepingin bantu lebih tinggi daripada bulan-bulan sebelumnya. Wa nasyalla Muhammad. Gak enak dadi wong sugih, aja semugi. Nak dadi wong pinter, aja keminter. Nak dadi wong ayu, aja kemayu. Ora sing kemayu. Ora, tiyang itu dhuwur kabeh iki ta. Monggo, selawatan malih Bu nggih. Wa masyaallah Muhammad. Aja dumesuki lancur dosa mungke, aja dumesuki lancur dosa mungke, dunyo iku mung nyilem besok bakal mule, dunyo iku mung nyilem besok bakal jamaah ingkang kula hormati, yang paling akhir
tentunya kita semua kepingin ibadah puasa kita diterima, kepingin tarawih kita diterima, kepingin witir kita diterima, kepingin tadarus kita diterima, kepingin sholat Idul Fitri kita diterima, sehingga ketika keluar dari Ramadan masuk di bulan Syawal, kita sangat antusias memohon kepada Allah dengan ucapan taqabbalallahu minna wa minkum. Itu artinya semoga Allah menerima seluruh amal ibadah kita. Makanya ketika ada ucapan itu, kita yang harus menjawab taqabbal ya karim, semoga Allah yang maha mulia menerima seluruh amal ibadah kita. Amin ya robbal alamin. Jamaah yang kami hormati, halal bihalal di malam hari ini mengambil tema kebersamaan mendatangkan keberkahan. Jadi urip niki nak kepingin barokah, kata kuncinya kudu gelem rukun. Mbek bojone sing rukun. Pun rukun bu nggih? Sampun. Mbek tanggane sing rukun, ambek koncone sing rukun, ambek RT-ne sing rukun, ambek RW-ne sing rukun, ambek lurahe sing rukun. Pokoke kabeh gelem rukun, insya Allah itulah cara mendatangkan keberkahan dari Allah. Sebab urip niku gak iso dhewean. Masa sakti kaya apa? Ora iso dhewean. Termasuk ning akhirat mangke tiang mlebu swarga niku ya gak dhewean, tapi berjamaah. Wasiqal ladzina taqau rabbahum ilal jannati zumara. Orang-orang yang bertakwa itu nanti di akhirat diantarkan masuk ke dalam surga dalam keadaan berjamaah. Mudah-mudahan jamaah Yasinta mlebu swarga kabeh. Amin. Hadrah Rebana Klasik RW 10 mlebu swarga kabeh. Amin. Sing hadir dalu menika mlebu swarga kabeh. Allahumma amin. Kalau kita bisa berjamaah sama-sama rukun, insyaallah sawet ratap menjadi desa yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya robbal alamin. Monggo kita tutup kalih donga. Saderengipun donga, monggo kita maos tasbih sareng-sareng bersyukur kepada Allah sebab dalu niki mboten Jawa. Alhamdulillah. Ngantos sak menika mboten Jawa niki peparing nikmat saking Gusti Allah. Subhanallah walhamdulillah wala kami sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf jika ada kesalahan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.